Nek Mbak, iku berarti nek misalnya yang bagi badhe daftaraken misalnya polisi tentara ngoten lho Mbak. Ditengali saking namine ngoten niku saged napa mboten? Saged, saged ugi dipadosi penanggalane weton Jaya Wijayantine. Ngoten Pak nggih. Lah engko daftare ya semenunggu golek dina Jaya Wijayanti kudune panca sudolimo turah loro siap dadi ratu. Ten Pak nggih. Sing ngomong sampean iki ya kudu ngerti artine jengene piyambak. Artine jengene piyambak mawon kok ora ngerti ya pengin ngene ngono kan ya angel. Oh nggih niku ngeten Pak. Namine jenengan Pak. Kula Ahmad Rozi, Mbak. Sawono. Iyo. Kuwe parake kudu ngalor utawa ngulon, ngalor ngalor ngulon. Tong idul mulan. Kuwi, Pak. Ngoten nggih. Nggih. Kuwi engko dadi bener utawa urut cara nomor. Wong nek gak kenging penyakit balak buwe tapi cukup sekedar. Ngoten lho, Pak. Ndang tok gitu. Kok kula merinding, Bang, jenengan ngucap ngoten iki. Dukun. Dino. Nggih, saya setuju. Menurut Sangkahana Caraka dipecah dadi papat Pak, lima-lima. Tukule kebat papat. Niku padhes napa mawon mboten nemene iki Pak. Oh, ora petuk urung. Dereng nggih. Dereng wancine terus. Ora ngoten Pak. Nek iku berarti nek misale yang bangke badhe daftaraken misale polisi tentara ngoten lho Mbak. Ditengali saking namine ngoten niku saged napa mboten? Saged, saged ugi dipadosi penanggalane weton Jaya Wijayantine. Ngoten Pak nggih. Lah engko daftare ya semenunggu golek dina Jaya Wijayanti kudune panca sudolimo turah loro siap dadi ratu. Ten Pak nggih. Mbah, kula gadah kanca niki namine Wahyudin, Mbah. Yang baik niku badhe daftar polisi napa tentara ngoten niku pripun, Mbah? Jenengan tingali, Mbah. Saya ini terbunti mbak tentara maupun polisi. Niku. Gih, Wahyudin mbak namine. Wahyudin, gih. Iku kudu nih ngidul atau ngalor Pak? Ngidul atau ngalor? Gih, daktare. Engko golek Jaya Wijayanti, ditung lan hitung itu sangko penanggalan. Gih, gih. Ngoten Pak gih. Kata datu sih. Tapi ketingali dados mbak, misalnya daftar polisi ngoten mbak Damin. Ketinggali pun niku nek ketinggali jenenge lho mbak niki. Nggih, dados. Dados mbak nggih. Mantep, Mbak. Ngaget. Nggih, Mbak. Berarti niku mbak nggih, manfaate mingeti weton niku wae mbak nggih. Nggih. Nami nggih sae. Berarti apa niku saumpami enggak ada yoga, enggak ada napa ngoten niku kedae mboten sembarangan nyukani asma nggih. Ya lah. Enten pitunge. Saged ugi dipetung saged ugi nek wong Jawa cekek ya. Cara kok dina ngaton niku 12. Hana caraka datasawala padha. Jenenge kudune do. Sapa lah do sapa? Hmm. Kuwi piye maksude? Nek sakit tambanane luwih gempang ya ndang tok pitulungan. Nggih. Soale anu riyen nang enten serius buyut-buyut ngoten niku lho. Terus e engko lek tak jengene iki tiba segoro, tiba ngeten, lah ngoten niku maknane nopo? Niku rak ndadosake mung rezeki lan rezeki sanang pangan dadene derajat sak pituruke. Oh, ngoten. Saged tapi kurang mbiyen kuwi niku nek di durna meneh urung ditung lan ditung tapi nembe sepalih. Menurut sangka penanggalan nang lho ya Pak. Tapi penanggalan iku nek diunggahke malih
sing kok dadekno bener kebenerane piye? Menurut Jongko sangat jam. Dadi sedina sewengi iku 24 jam dibagi 5 perkara. Kados dene salat utawa wekdal. 5 perkawis nafsu selamat rezeki kula derajat. 6-7 selamat. Iku Pak nggih. Mula sing nek cah gedhe ya nek bengiling sewengi nek rino ya sampun ngliwang. Mboten. Nggih. Nah, lek kados ngapunten Mbak, kados asma kula wau cara dipitung ngoten pripun, Mbak? Masalah ngoten niku, Mbak. Tangge saged mawon, Pak. Dipitung lan dipitung. Nggih. Genah dek panjenengan napa? Ahmad Rozi. Penak dos subuh niku. Oh, nggih, nggih saja nih, Pak. Cara ngerebut lan ngerebut iku ternyata ono bagian lan bagian. Oh, damel rebut-rebut ngoten niku. Eh, cara kok aku pendaftar polisi, daftar mabri. Lain enggak rebutan ya, Pak? Nggih. Niku sakit Bang nggih. Sakit nggih. Sakit iki. Nek misale niku Mbak Dewen badhe nyalokaken lurah ngoten niku pripun? Sakit napa mboten, Pak? Ya, kumun mang sakit iki enten bagian lah kati. Tapi ana syaraté lan saringaté. Nggih. Ben niku kodrat kena diwiradati, ra ngoten, Pak nggih. Menurut sangka Mbah Mantan. Nyuwun sewu kopi, Pak. Mbah Mantan niku sinten mawon, Mbah? Jengene. Mulai mantan pertama. Ya, ha niki cara jenengan mantane, ra nggih, mantan. Jengene jenengan iki dicurut gawe gempang. Jengen ku Parjo. Kudune sing dadi sak kulone. Nah, sambami, Pak. Niki enten sing asmone sing sak niki nggih sing badhe purno niki asmone Muhammad Thohir. Iku kudu ngene, Pak. Lore Mbah Mantan. Pas. Pas niki, Mbak. Lore Mbah Mantan. Lah ning nek mantan niku sak lore wong telu Mbah jejer-jejer sing lor dhewe. Wong ngoten lho. Pas mah. Iku cara wong biyen iso di ora pun matur kodrat no di wiradati sing di pulung wahyu ki lurah pentet to. Nggih nggih. Lah saat niki Mbah. Nah jenengan lho kan ngucap masalah pulung Mbah. Lah sejati ini pulung niku napa Mbah? Kan kata tiang ngucap pulung. Pulung atine tiang jenengan sedeng saged mendet atine wong kesadarane wong. Oh. Pulunge pulung ati. Dan mengenai semar penjenengan welas asih ajeng napa namine tiang niku sejatine pulung Bang nggih pulung ati Pak atine tiang nek pancen penta semar penjenengan welas asih nggih nggih cek lanang cek wedok nggih Mbak ngoten nggih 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 soalnya biasa tiang-tiang pulunge mau liwat makan kaya geni nebo mrono lah ngoten biasa kula nggih mboten semerep mangane apa ya bener pulung niku kados geni sing miber. Oh nggih Pak kados klopo buntute abang. Terus niku Mbak. Wong biyen biyen aku jenem sih bening ya tak colong tenan mana. Saged dicolong Mbak. Riyen sak niki mboten. Menang. Belajar carane nyolong. Nggih nggih. Kalau kata masyarakat yang ngucap ngotem lah. Dan ini jenisnya pulung-pulung hati di geram yang. Tapi pulung ini nek sore ya. Sing jomong no, wong ngomong nek ngono kaya Pak. Ngolong nengko. Neng padang gulek sing adem nes pajar. Jam loro, jam telu, jam papat. Ini ku Pak terakhir. Pulung ini nanti kalau sama jang bangasal Pak. Sing yang pun berjal ini biar nulah. Bulu kok ngene ya. Ketinggal Bang. Ketinggal lah Pak. Nyun sewu. Amit. Berarti kados ono sinar ngoten Bang wujud iki. Nggih biur-biur ijo ngoten Pak. Tuwu. Tes kula buntute abang. Nah ngoten niku bali wancine rebutan sakumpami kades ngoten niku. Kan pulung kan sakumpami calone kalih napa tiga. Pasti kan salah setunggale sing kantuk ngoten. Lah ngoten niku saged doyok menapa mboten Mbah? Saged kula ra sak jaban pasti sakit ndang di sebagian lah ngerebut meneh. Bagian lan bagian direbut sakit. Caranya pun beripun gitu. Corombien nak
dimalingi lan dicolong, kula mun matur dipek gendingi saka tanah sak mene kampung. Iku dislameti pager jebret amat kurung niku, Pak. Oh, aku ora dadi mbah sing dadi kono. Ditulas dino kesuwen, Pak. Sing ora dadi. Sing gak mbok ketil. Nggih, Mbah. Kula sering nate ngene kali sederek kula ki, Mbah. Selon jari mriku. Kowe tasaraken amene selamat. Duh, Kang, kowe kok kene, Kang. Iya. Ya kowe, Kang. Iya. Kowe dijago. Iya. Iki jagoku. Jagung kalah, Kang. Jagoku gak kalah, ngalah. Jagung sing menang. Menang antak patang puluh dino ya bejo awak emang. Pitulas dino gak eneng, Pak. Patang puluh siji dino calonan neh. Sing dados gini kewau. Ini kewau gak ya? Nggih. Musabab syarat cukup ya, Pak. Kodrat kena di Wirajati. Pun cekap sih dandeng. Nggih, Mbak. Brene namine selamat tuh. Kalah tenan yo, Kang. Lulah. Kowe aweh omong, aku ya aweh kondo. Nggih. Isine dulu. Bare saya aku golek beras kelo, Kang. Lamang dah ngomong ngono ra tak wehi, sing ora pedah. Aku bar panen kok. Nggih, Mbak, nggih, Mbak. Niku khusus petung lan petung saged ugi kawruh nggih saged ugi. Saged nggih. Dados nek saged ngertos iku ampun lamban, Pak, nggih. Kula suwun yo kelambinan, yo kaosan, yo sandalan, yo swalat. Ngoten, Pak, nggih. Nggih. Ngene mok lamban kelambi tok jebol mungkin. Nggih, Mbak. Kadang enten, Mbak, terus niku kantun danyange ngoten. Nah, danyange iki nipune ten pundi ngoten. Lah danyang piyambak nggih, kula nggih mboten paham sing diarani danyang niku nggih napa ngoten niku. Saged mawon. Ngoten niku jenengan cara tunggu dudur yo kudu sing dhuwur pisan. Oh. Nek dhuwur kadang-kadang ana mini tiang sing terbesar ora gaduh. Nek digawe ndek, Mbah. Yo ora roh kadang-kadang kidaan. Harus jan niku wau. Danyang kang mulya yo danyange wong sak kulawan yo lurah kuwi. Ngoten nggih. Kantun lurah mantane. Oh. Isine niku padha wonge jenenge samin sami-sami tapi jenenge celukane undangane beda. Nggih leres niku. Ora ngoten. Jenengane tahap nggih mboten, Mbah. Mun mantane njaluk iki pangestu tak jaluk senenge tak jaluk legane. Oh. Muga-muga mungkin cara godhong teblok ning sore ya. Berarti termasuk saumpami sing napa tasik jaban iki nggih termasuk danyang ngoten niku. Lha mbok sinten. Sing nom tol mboten ceruk mbalura ora nggih. Lurah kula niki Joko, Pak. Oh, sakniki niki? Joko. Oh, nggih. Cilik dhuwur. Nggih. Berarti niku Mbah Damen nggih. Setiap dusun niku wonten danyangi, Mbah. Wonten. Cara mbiyen iso diarani cengkal bakal. Cengkal bakal. Mbakali desa jenengan kedah gadah keyakinan kabeh mau alas dibabat wong kuwi mang. Wong kuwi ben wis mati rak jasate nek ruwe rumangsane nggih dadi tilak, tilihi. Cara wong Jawa ya kudu ngusahakno cok bakal tamung beri hormat utawa pamit utawa assalamualaikum. Nggih. Untuk kula nuwun. Mriku sih rumangsane nggih ya njaluk bagian. Nggih. Nah, pisah niki tiang niku tiang Jawa domel mboten semer Jawa. Lah niku lho Mbak sing paling penting. Mula penyakit niku nek tiang sing pun niku 45.000 sak niki niku 17.800. Pitung dosa penyakit balak beboyo bakal tumibo. Oh, nggih. Nek nyon sewu iki omong-omongan. Tapi kula niku manut yang riyen ngoten niku wae. Sedaya niku murid kabeh kersane Allah. Ya krana lek pola ra ngono ya, Pak. Nggih. Nembe sedekah bumi niku mawon sakniki rak nggih jarang nggih, Pak, sak kepenak. Nggih, ilangi, Mbak. Nggih. Riyen sedekah bumi napa enten terus ngangge ingkung
jenak ke sedekah bumi, mek sedekah bumi, mek legoli loane ikhlasi bumi, gen selamat, tak ngomsa niki mboten. Sore ini penyakit balik penggih kersane, tak nggih pak. Berarti sedekah niku nggih penting kangge. Sedekah bumi. Jenengan mek sedekah bumi ya pak. Oh sar, nggih kula. Sedaya niki nggih makam sarine bumi niku. Lah nggih. Nggih sampean iki sampean napa mawon. Tak nggih ya. Nggih. Kita dihormati ngoten. Lah. Kula paribasake nek wong sabar kaya dening bumi ngkone dadi budapakno gelem iso nungkulno wit-witan lan kekayon tuku teng krembah kembyah iso ndadekno penyakit balak bebaya iso ndadekno muwe tombo jampi sak pitur tibut. Ora ngoten Pak nggih.